pira-pira wong kafir sing sugih wa ru'asahum lan pira-pira wong kafir sing pemimpin ta'ala bil adabi lan siksa ai saifi tegese kelawan terjadine perang yaum badrin ing dalam perang Badar. Wong kafir diparingi kalah ning perang Badar. Idza hum nalikane utahi mengkono idzan nalikane mengkono hum te kufar iku yas'aruna iku padha sambat maksudnya bungok-bungok sapa kufar. Manane yasrohun sorohan gebungok-bungok ya dijuna tegese padha bungok-bungok sapa kufar. Yuqalu dan ucapna lahum kedhi kufar padha wala taj'arul yauma. Aja bengok-bengok sira kabeh al-yauma ing dalem iki dina. Innakum sak temene sira kabeh minna sange ingsun iku latun soruna iku ora bakal den slametno sira kabeh. Latum nauna tegese ora den alang-alangi sangka adab sira kabeh. Ketika teman-teman ana apa ayat pira-pira ayat ingsun minal Qur'ani sange Qur'an. Tutla iku den waca apa ayat alikum ing atase sira kabeh. Qur'an iku wis diwaca ning kowe tapi fakun tumangka ana sira kabeh ala aqabikum. Ing atase pira-pira tungkak sira kabeh ku tangkisuna iku berbalik sira kabeh to mlaku mundur sira kabeh. Tarjiuna tegese bali sira kabeh kohkoro hale mundur. Manane menolak kebenaran dianggap mundur ke belakang, mustakbirina hale wong sing sombong kabeh. Anil imani sange iman. Kowe wong sing sombong menolak iman justru bihi kelawan nyombongno Ka'bah. Bil baiti tegese kelawan nyombongno Baitullah rupane Ka'bah awil harami to kowe sombong mergo dadi penduduk tanah haram. Bi annahum lan saat meneh kufar iku ahluhu iku ngrasa dadi ahline tanah haram fi amrin ing dalam kesentosaan, fi amrin ing dalam kesentosaan. Bi khilafi sairin nasi khale berbedani sekarine manusa fi mawatinihim ing dalam panggonan-panggonane annas. Wong kafir ku sombong banggakno Ka'bah zaman niku maksudnya. Samiron hale jagongan dalu-dalu, halun. Jama'atan tegese kelompok yatahaddatsuna kang padha jagongan sapa jamaah billahi ing dalam wektu bengi haulal baiti ana ing seputar Ka'bah. Tahjuruna hale padha ninggalno Quran sira kabeh minas sulasi tatrukuna. Sangka masdar sulasi tatrukuna tegese ninggal sira kabeh Al-Qur'an ing Quran. Wa minar rubai lan dianggap sangka wazan rubai taquluna tegese ngucap sira kabeh ghairul haqqi ing pengucapan sing ora hak fin nabi ing dalam hae nabi wal Qur'an lan Qur'an. Qala ta'ala afalam yadabbarul qawla. Afalam yadabbaru ana ta ora padha angen-angen sapa kufar asluhu te aslane yadabbaru ya tadabbaru. Fadhimat mongko dene zomno apa atau tak fidal ing dalam dan. Afalam yadabbaru ana ta ora angen-angen sira sapa kufar alqaula ing dawuh sing didhawuhna Quran. Ail Quran tegese Quran adalah kang nunjukno ala sidqin nabi ing atase benere Kanjeng Nabi. Amja ana ta teka hum ing kufar apa ma perkara lam yati kang ora teka apa ma abahum ing pira-pira bapak kufar ala walina kang dhisik-dhisik kabeh. Amlam ya'rifu ana ta ora padha kenal sapa kufar rasulahum ing pira-pira utusane kufar. Fahum mongko te kufar lahum maring rasul ku mungkiruna iku ngingkari kabeh. Am yaquluna ana ta padha ngucap sapa kufar bihi jinnatun. Bihi ku tetep ana ing Muhammad jinnatun te penyakit edan. Mereka itu berkomentar nak Muhammad itu dianggap edan jare wong kafir. Al-istifhamu te istifham fihi ing dalam dawu am yaquluna ditakriri krana ngukuhna bil haqqi lan hak. Rupane min sidqin nabi iku benere nabi wa maji rasuli lan tekane rasul lil umami maring pira-pira umat al-madinah kang wis liwat. Wa ma'rifati rasulihim lan ngerteni pira-pira rasule kabeh bisidqi lan bener wal amanati lan amanat. Wa alla jununa lan yen to ora ana sifat edan iku mujud bihi ana ing rasul. Balja ahum bil haq. Balja balik teka sapa rasul tebal intikali krana pindah bahasan. Teka sapa rasul hum ing kufar bil haqi lan go barang hak ayil Qur'an tegese go Qur'an al mustamili kang mengku to kang mengandung alat tauhid ing atase tauhid wa syara'il islami dan pira-pira syariat Islam. Wa aktsaruhum ta'ake kufaril haqi maring barang haqi karihuna iku gedeng kabeh. Walawi taba'a umpama kok anut apa al haqqu barang hak ayil Qur'anu tegese Qur'an. Anut ahwa ahum ing selerane kufar.
nafsune kufar to selerane kufar. Bi anja gambare arep yen teka apa Quran bima kan perkara yahuna kang padha seneng sapa kufar ku ing ma. Rupane minas syariki yaiku ngakoni anane kemusyrikan wal waladi lan anak lillahi keduwene Allah. Ta'ala maha luhur Allah andalika saking kemungkinan dia anak. Oh iku ora mungkin. Umpama barang hak anut hawa nafsu, anut selerane kufar. Lafaz sadat tektine rusak, lafaz sadat tektine rusak apa samawati pira-pira langit wal ardu lan bumi. Waman lan wong fihinna kang ing dalam samawat lan ardh. Waman lan wong fihinna kang ing dalam samawat lan ardh. Ai kharajat tegese metu apa samawat lan ardh an nizamiha saking tatanane samawat lan ardh. Al musyahadi kang den sekseni. Merga liwujudi tamanui krana mesti terjadine saling berlawanan. Fisyai ing dalam perkara, fisyai ing dalam perkara adatan ing dalam adate. Inta ta'addudil hakimi nalikane wewilangane wong sing gawe keputusan utawa rivalitase wong sing gawe keputusan. Bal atenahum balena kana ingsun ing kufar bi dzikrihim kelawan peringatan ning kufar. Maknane bil Qur'ani tegese kelan Quran ala dikang fi kang iku tetep ing dalam Quran dikruhum ta nyebut kufar wa syarafum lan dadi kehormatane kufar umpama gelem maksud. Fahum mongko te kufar andikrihim saking Quran sing mestine ngelingno kufar ngoten nggih iku muriduna iku mengo kabeh. Am tasalu ana ta njaluk sira Muhammad hum ing kufar khurjan ing opah. Ajron tegese opah alama ing atase perkara cita kang teka sira Muhammad ing kufar bihi klan gowo minal imani sing iman. Fakharaju rabbika khair. Fakharaju rabbika mongko te opah kang sanging pangeran sira Muhammad. Ajruhu tegese ganjaran sangka apa wa thawabuhu lan tegese ganjaran sangka apa wariskuhu lan rezekine Allah khairun duwe apik. Wa fi qiraatin kharjan amtas alhum kharjan fakharaju rabbika khair. Sebagian qiraah kharjan stanten amtas alhum kharjan fakharaju rabbika khair. Fil maudhi'aini ing dalam panggonan loro dados nak kharjan nggih kharjan stanten wa fi qiraatin ukhra kharajan yaiku amtas alhum kharajan fa kharaju rabbika fihi ma ing dalam kharjan awal lan kharjan sanine wa huwa ta'awwa khairur raziqin wa api zat sing maringi rezeki afdalu man tegese luweh api zat atau kang maringi sapa man wa ajara lan ngekeki opah sapa man wa inna kalan sak temne sira Muhammad la tatuhum yektine ajak-ajak sira Muhammad hum ing kufar ila siratin maring dalan tori tegese dalan mustaqim kang jejeg dinil islami tegese agama Islam. Wa innal ladina lan sak temne wong akeh la yu'minuna kang ora iman sapa ladina fil akhirati lan akhirat. Maknane bil ba'si kelan tangi sangka kubur wasabilan ganjaran nalika bilan siksa. Anis sirati saking dalan sing jejeg aitori kitekse dalan sing sejeg iku lan akibuna iku yektine mengo kabeh. Maknane adiluna tegese melenceng kabeh. Wala rahimnahum pomo ngekeki welas ingsun ing kufar wa kasyafna lan buka ingsun mak ing perkara bihim kang ing kufar mindurin saking bahaya. Manane madharat. Ajuin tegese kelaparan asoba kang kenane apa kelaparan hum ing penduduk Mekah bima kataane Mekah sapasini nak ing masa 7 tahun. Umpama Allah melasi mereka lalat ju yektine padha ndulurung sapa ngakeh tamado tegese ndulurung sapa ngakeh fi tughyanihim dalam kesesatane wong akeh dolalihim tegese kesesatane wong akeh. Ya mahuna hale midar-midar kabeh taro daduna tegese midar-midar sapa ngake. Manane ngalor ngidul yo pancet ning kesesatan. Walau kot akhut nalan teman-teman ngalap ingsun ing kufar bil adab iklan siksa iljui tegese kelan kelaparan. Famastakanu mongko ora padha sopan sapa kufar tawadu tegese ora sopan sapa kufar li rabbihim maring pangerane kufar. Wa ma yatadarruna lan ora padha DPDP sapa kufar. Yarghubuna tegese ora padha tenanan nggih ora padha ketenanan targhib sapa kufar ila wa maring Allah biduai kelawan donga. Hatta idza fatahna sigon alikane buka ingsun ibtidaiyatun te hatta buka kalam alaihim ngatasi kufar baban ing pintu. Dza adzabun kang duweni siksa sahib adzabun tegese kang duweni siksa syadidin kang banget. Wa ta'ala adzab syadid yaum badrin iku terjadi ning perang Badar utawa yaum badrin iku terjadi ning perang Badar bikoti kelan den patenine tokoh-tokohe wong kafir. Idza nalikane ngono gumte kufar fihi ing dalem ikilah azab iku mublisuna iku putus asa kabeh. Mublisuna iku putus asa kabeh. Aisuna tegese putus asa kabeh mingkuli khairin saking saben-saben kaapian. Mingkuli khairin saking saben-saben kaapian. Pun kula terangno nggih masalah niki surat niki surat ayat niki ayat niki ayat makkiyah.
Terus surat niki surat Madaniyah tapi tentang niki ini ngenang Makkiyah. Teng mriki diterangaken oleh nafsiri Imam Suyuti samiron tahjurun nggih mustakbiri nabi samiron napa tahjurun. Dados mulai zaman Nabi Adam ngantos Kanjeng Nabi wonten niku mpun enten Ka'bah. Mpun enten Ka'bah terus Ka'bah nu di rumah Nabi Ibrahim. Syarate antohiro bi'tiyal taifina wal akifina war rukais sujud. Wae Ka'bah diperuntukkan tiang-tiang sing salat, sing rukuk, sing sujud. Kemudian setelah Nabi Ibrahim beberapa generasi terus terjadi penyimpangan-penyimpangan nggih. Terus Ka'bah dadi kebanggaane tiang-tiang salah. Nggih niku Abu Jahal, Abu Lahab, Abu Sufyan zaman tesih kafir. Niku bangga nak mereka itu orang yang benar. Buktine dipasrai ngrumat napa Ka'bah niki eling-eling. Dadi Ka'bah iku barang suci. Dinggo agul-agulane wong kafir. Tiga sombong-sombongan terus menentang keberhadirannya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh gawe ukuran umpama Muhammad iku wong bener, iku dadi pengurus Ka'bah. Berhubung Muhammad ra pengurus Ka'bah berarti wong napa? Salah. Lha disebut mustakbiri nabi samiron tahjurun. Terus iki pentingnya ngaji nggih. Terus ada era di mana Ka'bah niku mau go sombong-sombongan tok. Nggih nganti sakniki niku wonten tiyang sing meyakini Wahabi iku luwih bener timbang NU. Jare alasane wong sing rumat Ka'bah. Akhire ana wong kaji mulai nganggo madzhab saenake mergo roh wong Mekah iku ora ngoyo. Ning Mekah iku biasa salat ra kunut terus do omah ora kunut. Ah sesuk ning salat tuh ning Mekah biasa salat ngangkat kursi ngalor ngidul diangkat. Ajen kowe wong Arabi bento wong Arab napa bento. Iki kula sering ditakoki. Kula niku ora ampun sinau madzhab kathah, mboten madzhabul arba'ah tok nggih madzhab kathah. Anu sering ditakleti. Kula kan nate umroh 2009 terus haji 2000 pingin 2013. Nah niki London niki kula niki ra ngelu tapi maksa ngaji lah. Nek ngelu ra ngaji malah ora ngamal. Dadi tetep ngaji. Kula niku sering ngertos nggih, pancen tiyang Arab nggih sing bodho nggih langkung kathah nggih sami kaliyan tiyang Indonesia nggih sami sebetulnya nggih sami. Mergo kula nek gojlok ngoten misale diomongi wong Arab di Indonesia pun ya luwih akeh wong napa bodho. Ah niku nek misale soft ngarep iku kosong. Niku memang mlaku, kursine digawa. Kula niku perasaan nak kiai Indonesia jan saya sedanten dalam hal salat. Angger gak ngelu banget kok mboten lungguh. Nah wong Arab mboten. Ya suwe hati salat wis gawa kursi. Wong gedut-gedut. Lah kula ngerti nak sehat iku nak soft ngarep iku kosong, kursine diangkat. Padahal niku lho. Jare tak maklumi nak menawa lara jebule kursine napa? Diangkat ya tenang ae terus digo-lugo meneh. Lungguh kaya wong marung niku lho lungguh kursi mboten nak Indonesia lungguh sopan. Lungguh iftiras to nggih. Nak wong Arab mboten lungguh napa? Kursi. Ngangkok ya biasa digo mlaku kok di parah tenan. Niku sing kula nate ditangleti tiyang niku. Nak wonten tiyang nelpon ya diangkat. Diangkat terus muni. Diawara telepon diangkat as-shalah terus dipadil apa sa'i meneh. Aku ora tangleti. Gus lha iku madzhab apa? Nek iku madzhab bento. Perkarane berhubung ning Mekah dikira ngono iku ya ana pembenaran secara napa? Syar'i. Dadi mergo ning kota suci pusate napa Islam. Dadi mulane dados wong alim teng Indonesia kudu pede mergo sering digertak ning Mekah ya ora ngono. Mulane kula wonten live niku kula nganggep satu-satu. Wonten TV live. Wong NU iku mantep kunut. Dinyek mbek Muhammadiyah, Mekah pusate Islam ora ono napa kunut. Tapi saiki iku traweh Mekah live 20 rakaat. Jarung lucuté Mekah iku traweh 20 rakaat. Tapi Muhammadiyah tetep waduh, jadi satu-satu. Jadi, lah cara kula iku padha klirune. Artine padha klirune nek wis mantep kunut ae, nek mantep 8 ya 8 wae ora usah anut Mekah.
Mekah iku tahu dienggo kebanggaane Abu Jahal Abu Lahab banggane nggih nganggo napa Ka'bah. Jadi jangan kira sarana kebenaran itu jadi benar terus mboten. Misalnya sampean hafal Quran terus bangga, cara agama dianggap ujub. Ujub ku nglebur napa ngamal. Sampean seneng sedekah terus mulai tebek sing mbok sedekahi yo nglebur ngamal. Wong cara pangeran niku duwe ndekne kabeh. Dikira iso ngarepe pangeran ngendikan, tapi piye kula sedekahi nang mulai tebek kula. Takoki pangeran, duwe sapa? Paham cara pangeran apa? Duwe sapa? Ini penting kula aturaken. Dadi sampean mboten saged sithik-sithik berdasar pemerintahan Arab Saudi sing sakniki ulamae berfatwa Wahabi. Nggih biasa mawon nak ada pembenaran dari mazhab kita nggih kita ikut, kalau ndak ya ndak. Misalnya sekarang yang jadi polemik kula nggih sering dipisoi di yang perkara fatwa. Ini ki rungokno tenan nggih. Dan sekarang sampai jadi polemik. Cuma nggih mboten kula wales wong bodoh. Mator jadid, ini rungokno sing haji. Ini masih kontroversi, tapi saya baca banyak. Mator jadid, airport sekarang yang di Jeddah, itu ada yang menghitung dari pihak Depak Indonesia itu 120 kilo dari Ka'bah, dari Budi Ka'bah dari Masjid Haram. Tapi kalau mator kodim pelabuhan itu pernah dihitung sekitar 70 kilo sampai 78. Rungokno ya. Nah, tren atau pola mikot itu minimal itu marhalaten. Kira-kira kisaran berapa dua nopo marhalah. Dua marhalah itu ada yang ngitung 80 kilo, 84 nopo kilo. Niki rungokno ya. Niki kalau tangklet sing nate-nate haji. Sampean pernah enggak dengar haji disuruh ihram di atas pesawat? Mboten nate pernah pireng mboten? Nggih. Sering kan? Sing pun mepet-mepet biasanya kan ihram teng napa? Dhuwur napa? Pesawat karena sudah ada liwat Medina. Nah, liwat Medina kan jelas ya mungkin mikote saking bir napa? Ali. Tapi nak sing pun mepet haji kan biasanya langsung napa? Mekah. Lah mungkin kuwatir gak entuk mikot. Kan mikot napa? Teng pesawat. Nah itu sampai sekarang jadi perdebatan. Ini kalau kalian ngeluh nak menawi salah gitu delok kitab mon. Kulo nu gada kitab niku per 100 tahun, termasuk gada kitab haji terkini. Mulai karangan Sayyid Muhammad, orang-orang kita, orang-orang Sunni, sampai karangan Wahabi individu, kados profesor-profesor fikih Wahabi. Ya orang alim kalau yang profesor. Sampai fatwa Wahabi yang MUI-nya, yang negara, yang fatwa negara. Jadi kados teng mriki kan wonten fatwa orang alim mandiri, alim MUI, ono alim NU macam-macam kan, non tarjem Muhammadiyah itu kan ada yang karena lembaga, ada yang karena individu. Nah itu rata-rata ulama sekarang itu mengesahkan mikot dari airport yang jadid. Sing airport sing sakniki itu kan jarak sampai ke Mekah itu kan lebih jauh ketimbang yang dulu. Artinya kalau tambah do dari Ka'bah tambah bagus, berarti kan mesti saya kan tadi, paham ya? Kalau ini sing mboten haji lah nggih ngrungokno ben ngrungokno ilmu, coba pepe ra kelar kaji terus mboten. Nah ilmu tetap barokah, masih ora kelar mlebu swarga, bakas swarga tetap sae. Jenenge ilmu tetap napa barokah. Engko karek mlebune paham. Pola mikot itu kan ngeten ya, anggap saja Mekah itu sentral. Mikot itu pager. Jadi ada star. Jadi sebelum haji ngambil star disebut napa? Mikot. Jadi misalnya saking Madinah Bir Ali, mungkin saking Yaman Yalamlam, mungkin saking Irak Datu Irkin, mungkin saking mriki kan itu zaman Nabi pun diputuskan. Nah, untuk yang dari kawasan Jeddah, dulu zaman Nabi Sugeng itu kan yang orang Mekah ya ihram dari Mekah, tapi masalahnya ini orang luar sekarang lewat napa? Lewat Budi Jeddah. Nah kalau kebetulan jaraknya itu panjang, jauh, itu malah baik. Jadi misalnya sampai ikhram ke Solo, malah mesti sah. Cuma keselen kemal-kemul mulai Solo ngantos Mekah. Ikhram ke Jakarta, mesti sah. Karena pola mikot itu mesti paling pendek itu 2 marhalah dari Ka'bah. Nah,
Jeddah sing kodim, Jeddah yang dulu itu mepet Ka'bah. Enggak sampai 80 kilo kan potensi tidak sah. Tapi kalau yang motor jadid sekarang, airport sekarang jaraknya sekitar 120. Jadi potensi sahnya tinggi. Sehingga banyak mengatakan sah. Itu termasuk fatwa ulama Wahabi yang sekarang juga beberapa ulama. Nah, tapi banyak juga yang mati-matian. Wong kula melok debat niku sampai ngeten. Ya pisu-pisuan tapi pisuane kiai kan ya apik. Biasane ora muni kakekane mau muni kurang asem ngono tok. Nah kakekane kan pisuane wong dalanan. Pisuane kiai tapi luwe elek lho asline. Atok muni cara kula lho, atok muni kakekane timbang muni pokoke Gus sing ihram sangka matur jadid kok jedak diragukan mabrurnya. Dadi luwe jenengan atok misoi timbang muni ngoten niku ngono. Jenengan ra pangeran kok darane ra mabrur. Kelangan dhuwit 40 juta ya akeh tenan kok sampean darane apa ora mabrur. Lah nek cara jenengan lah aku wis biasa muni sah dadi aku muni sah wae. Pertimbangan siji sakake umat Nabi. Terus aku yakin pangeran Nabi antara ketemu pangeran sah ora sah milih sah aku mesti aku yakin. Karena polanya sudah ketemu, polanya itu sudah melebihi napa marhalaten. Karena mikot ini tidak ada zaman Nabi Jeddah itu tidak ada. Nah, yang perlu sampean catat ini sampean latihan ngaji kayak ben boten sombong. Meskipun nak sampean ra kelar kaji ra gelem ngrungokno iki ya sombong, pepe ra kelar ora belajar ya jenenge sombong. Wong kula sederenge kaji sing kaji nggih tanglet kula, mergo nggih alim kula padahal kula dereng kaji. Sampeyan tak ceritani, Zati Irkin, Irak itu zaman Nabi belum diputuskan oleh Nabi. Pertama sing memutuskan itu Umar. Bahwa mikotnya orang Irak itu dari Zati Irkin. Tidak asli dari Nabi. Akhirnya ya dipakai konvensi sampai sekarang disepakati dari Zati Irkin. Artinya kalau Jeddah diputuskan sekarang mikot, dulu itu tidak ada orang pergi dari arah Jeddah. Ya mungkin. Tapi Jeddah sing kira-kira kisaran jarak dari Ka'bah di atas 100. Aman berarti di atas aman. Niki penting kula aturaken. Lah terus perdebatan di ulama Wahabi sendiri juga ulama seluruh dunia ngeten pertanyaannya. Pesawat katanya, pesawat kalau dari Indonesia itu di atasnya alam lam, berarti ikut mikotnya orang Yaman. Karena ngeliwati Yaman berarti mikotnya ikut orang Yaman. Tapi kalau misalnya pesawatnya kok muter ke Medina, niku nggih liwate Bir Ali. Tapi perdebatan di sana tuh gini. Niki rungokno kan mungkin yang ngaji di sini yang produk pedotan mondok kan juga ada tahu krungu-krungu sithik fikih. Pertanyaannya begini. Ada orang sumpah. Wallahi demi Allah saya ndak akan ngelewati Jakarta. Dia sumpah di darat. Wallahi saya tidak akan pernah ngelewati Jakarta. Aku seorang bakal ngidakno Jakarta. Bariku dekne numpak pesawat ke Surabaya maro Medan. Itu dianggap melanggar sumpah ndak? Ulama debat. Ya melanggar sumpah. Wong dekne piye liwat Jakarta. Ana sing darani ra melanggar sumpah. Uang maksudnya orang liwati Jakarta ya orang liwati sikile, orang liwati secara. Tapi nak ning dhuwur ya ora diitung. Wong ning dhuwur. Nah, justru nak sing darani ra diitung tidak mengesahkan juga yang mikot dari pesawat, malah bro-bro-bro itu perkarane. Mergo ora iso misale secara fikih wong liwat dhuwur pesawat. Jadi misalnya Ruhin liwat dhuwur pesawat terus kamu bar diliwati Ruhin endi dhuwur pesawat. Omahku dhuwure aku bar diliwati Pak SBY. Mergo Pak SBY bar ning Yogya terbang dhuwure omahe Ruhin. Terus iso diomongno Pak SBY bar liwat omahku. Mergo rene liwat dhuwure. Sah mboten sampean jawab. Mboten kan. Jadi perdebatan sampai sekarang. Nah, apapun perdebatan itu, sampean jangan ceroboh, jangan latah bilang diragukan kemabrurannya. Jadi kalau tahun kemarin itu sampai rame, satu KBIH itu satu pesawat itu mengharuskan pakai pakaian ihram dari Solo, sing pun akhir ya biasanya sing pun apa? Akhir. Nah, sing pun mepet kan hajine berangkat ke Solo langsung Mekah kan. Langsung musim apa? Haji. Mboten yang sampean dengar kalau yang akhir itu
ihramnya di pesawat apa di Jeddah? Pesawat kan? Nah, mereka lah itu memang lebih ideal karena mesti setarnya lebih jauh dari Ka'bah. Pemenang anggo pakaiane ning putih Solo. Ya tapi resikonya niku ya, nampun kadung nganggo pakaian ihram dia sudah niat kalau melanggar ihram kena. Ya kena dah. Resikonya kan itu. Mesti saya tapi resikonya berda. Aja wae ceritane wong-wong niku, wong-wong kabeh ya wong awam-awam niku terus bareng nguyuh bengok-bengok perkarane jebule cek kathok. Kula niku ya anake kiai sering kanca akrab ya ketua-ketua KBIan. Ya akrab kula sebagian niat apik, saya niat elek. Mesti go takok-takokan tapi ora usah bayar bisane niate ngono. Kacau dadi rata-rata ketua KBI akrab kula. Karena nak mamang takok tapi ora usah napa bayar. Adene bathi wong kaji sitok untuk 1 juta, 2 juta. Wareng dekne diprotes perkara ihram mikot niku meriang. Wah piye Gus? Kula nak ihram saking pesawat ku dinyek wong alim-alim Mekah termasuk dinyek jenengan. Tapi nak badhe ihram king Jeddah gak dinyali dipisoi tiang-tiang haji jare meragukan apa kemabrurannya. Hal-hal seperti itu nggih memang nggih repot nggih cara kula nggih. Nak sampean haji sanut ae pembimbinge. Sementing ora kon celananan jin ngoten mawon terus sing pancen repot nama masalah. Tapi saya pastikan sampean jangan pernah bilang yang ihram dari Jeddah itu tidak sah. Karena fatwa resmi ulama Wahabi sekarang pun bilang sah. Beberapa ulama kita juga bilang sah. Nah, takbir yang di Fathul Mu'in, di sarahnya Fathul Mu'in di I'anah itu Jeddah yang dulu. Jeddah yang dulu itu pelabuhannya memang mepet Mekah. Ini pentingnya gada kitab per 100 tahun. Kalau baleni malih. Kalau yang Jeddah dulu itu pelabuhannya itu mepet Mekah. Itu tidak meyakinkan nak jaraknya di atas marhalat. Tapi kalau motor jadid sekarang, yang sekarang entah nanti kalau dirubah lagi. Yang kemarin saya haji itu jauh sekali wong numpak bis ya wis kesel ya. Wong sudah jalan bebas hambatan, numpak bis kesel ya suwi ra tok-tok. Wonten sing ngitung di catatan depak resmi itu 120. Berarti mun susuk ta. Susuk kada kan? Paham ini penting kula aturaken. Terus kitab piyambak, nggih kitab piyambak. Kitab lho maksudnya kitab. Niku nggih ngalami periode. Terus kitab I'anah dikarang itu pelabuhan Jeddah itu masih dalam kisaran 80 napa kilo. Saniki pelabuhan mboten enten karena ndak ada yang lewat kapal laut, lewat airport niku sekarang pinten? 120. Mulane pentingnya istihad ke. Istihad itu pokoknya anut zaman, tapi hukumnya tetap. Anut zaman hukumnya tetap ngeten maksudnya. Kanjeng Nabi riyen nitih napa? Unta kan. Terus Nabi nak numpak unta maca napa? Subhanalladzi sakhkhara lana hadza wa ma kunna lahu mukrin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Kowe ra iso gawe hukum ngene, bareng kowe numpak Kijang Innova utawa numpak bis. Aku ora maca donga iku. Mergo Nabi maca donga iku mergo numpak unta. Lah iki bis. Lah iku berat hukum iku mestine tetep maca donga iku. Lah soal kok kendaraan iso unta suatu saat genti bis. Mulane wong-wong sing sithik sunah rasul ya ana gobloke. Lah nek anut sunah rasul maca donga subhanalladzi ngenteni sing mbok tumpaki unta. Ngono wae cek ora persis sunah rasul, numpake kudune Mekah. Barang wis numpak Mekah cek pertanyaane unta ora unta sing ditumpaki Kanjeng Nabi. Bar ayo repot. Mulane wong apa sini rasul iku ya ana klirune, tapi kowe nglirokno ya goblok kowe dadi sekuler. Tapi mbok imani teman-teman ya ketok gobloke wong sisi gobloke ya akeh tenan. Nah, padahal orang sepakat kan kita naik Kijang pun ya maca subhanalladzi. Padahal Kijang tentu tidak unta kan. Mboten Kijang enggak mboten. Nah, sama mikot yang ditengkutungkan Nabi karena dari arah Medina ya Nabi pakai setar arah Medina. Begitu juga dari Yaman ya Lam-Lam. Zaman Nabi tidak ada era orang berangkat dari arah Jeddah. Mosok Jeddah arah digawe mikot. Lah ulama mamang kan ape gawe sok
Dadi mujaddid gak berani. Tapi dulu zaman Umar tuh berani menentukan dzati irkan jadi mikot. Padahal zaman Nabi belum ditentukan. Nah itu pertanyaannya. Akan ada selalu begini ila yaumil kiamah. Lah kita sebagai ulama harus teriak, harus ngomong. Pentingnya ngomong misalnya enggak setuju pendapat ini, ya biar belajar atau mengkontrol. Yang setuju biar ada pegangan. Oh, cocok gremang-gremeng kondo santrine dhewe rawani polemik. Kiai saiki anut negara, ilmune didakon ndi piye kok urusan negara. Wahabi sendiri, pemerintahan Wahabi dalam hal ini baik, enggak berani memutuskan kecuali tanya ulama seluruh dunia. Biasanya tanya nyurati MUI, MUI tanya orang-orang alim Indonesia. Jadi jangan kira Wahabi itu berdiri sendiri dalam fatwa-fatwa bab nopo haji. Didukung ulama seluruh dunia. Seperti sekarang misalnya Romyul Jamroh, itu kan dulu mesti ba'das zawal. Zaman Nabi mesti ba'das zawal. Sekarang banyak fatwa yang membolehkan qoblas zawal. Ya karena tragedi Al-Mu'assim macam-macam. Lah zaman Nabi itu kan apa-apa longgar. Contoh mudah gini Sayyidah Aisyah. Ini dengarin ya. Saya bertaruh sampai kalau ketemu pangeran. Sayyidah Aisyah pas haji itu pas mau tawaf ifadah itu haid. Ya Aisyah garwane Rasulullah. Nabi itu karismatik, tokoh dan orang dulu kalau pergi ku suwi. Kados yang dhisik dolan Pak Alik Pak Dir atau dino patang dino apa meneh haji. Jadi Nabi dawuhe ngeten. Ini Aisyah haid jadi dia tidak bisa tawaf ifadah. Ya jare Nabi ya tak anteni sah. Tadi kalau haid apa tawaf rata-rata 6 hari, berarti Nabi yang ngenteni berapa? 6 hari. Ya 6 hari ya Kanjeng Nabi sahabat ya ikhlas wae wong iku keputusane Nabi terus wong dhisik nak lunga kan suwi-suwi perkarane enggak ada kendaraan. Ya sudah nak nginep ning dulur ya suwi wong mulai ya kesel. Makanya wali dhisik bojone akeh kan misalnya wali Cirebon apa ning Surabaya ning Pekalongan rabi. Ning kono 3 wulan bariku ngliwati Bantul rabi. Engko rabi tok ndi Medion rabi. Mulane bisa wae sampeyan ora gandeng lah turunane wali mungkin wong wali dhisik ku. Mulane angger wong aku turunane wali Songo perkarane lho itu memang iya memang Pak Hamka sing terkenal. Dua mboten wayo. Niku trauma mergo ibuke. Ini cerita Pak Hamka. Ibu saya itu ngenes gara-gara abah itu wayo Haji Rasul Bapak Hamka. Bapak apa kancane mbah kula zaman mondok Mekah. Hamka niku anake wong alim. Ane Hamka itu dekne ketua Muhammadiyah tapi didolakno NU mergo Hamka iki wong napa ngalim. Ya anake wong alim jenenge Haji Rasul. Itu abahnya itu katanya sering dakwah ning gone Pematang Siantar ning daerah-daerah daerah-daerah sana Minangkabau. Nak dakwah di desa binaan 3 wulan ning kono ya terus ana bojone. Engko pindah desa liya suwi ya ana bojone. Ya betah dakwah mergo betah ana bojo ya ora roh. Pokoke ora usah mbok jero-jerono. Pokoke ngono model wong dhisik ku anggere dakwah ya tambah bojone. Ya kaya Sarif Hidayat wae. Nang Didi digarwa. Dakwah ning Cina ya mulai ya nggawa bojo wae anggere dakwah. Lah saiki wong dakwah kan mergo iso mulai dadi bojone ndek alasan. Apa alasane rabi wong kok iso apa? Mulai dadi jokono mobil ya musibah tenan dari sisi ini. Paham ya? Ini zaman. Nggih, ini menyangkut napa? Menyangkut napa? Zaman. Jadi kula suwun kalau sampean sithik-sithik sunah Rasul pertanyaannya adalah masa kita naik Innova ora perlu muni subhanalladzi sakhkhara lana. Terus wis orang sedekah ora ngene. Sedekah sing sunah Rasul kurma. Dhisik Nabi nak ngekeki wong melarat iku kurma. Jelas hadis sahih Nabi ngekeki kurma. Tapi misalnya wong Indonesia kelaparan, sik to tak golekno kurma, beras iku ora sunah Rasul. Kepen untune ngilu tapi. Enggak ada kan yang bilang gitu. Kowe wong Indonesia sedekah nggih napa beras utawa dhuwit. Mosok kowe memaksakan kurma mergo dhisik Nabi sedekah e. Lah kambi yo ngoten. Oh Nabi wong Arab ngekeki Wes Al-Qarni nggo jubah. Lah misale srugen ndek kriting mbok sedekahi jubah. Mosok wong kerja kasar jamba jubahan. Mergo dhisik Nabi nak ngekeki kambi jubah. Jadi ngomong sunah Rasul ya rada dipikir to piye wae cara aturan fikih al hukmu yaduru ma'ilatihi wujudan wa adam. Hukum itu tetap berputar sesuai konteke. Mboten kok hukume rubah mboten, konteknya mboten rubah hukum mboten kados wae lho. Pas numpak Innova tetep maca subhanallah di sakhara lana ada senajan to saiki ora
Ora unta tapi napa? Innova. Lah nek misale sampean dhisik Nabi sampean ngendikan nek kowe nak kaji numpak unta, ya unta mekeki mangan. Engko sakake wong kae. Lah mosok kowe misale numpak Innova njuk marahi Nabi. Niki mboten mangan Nabi terus ambek bengsini. Ya ora tok to padha. Lu jadi sunah Rasul maksudnya itu hukum itu udah usah rubah. Tapi halal sing gawan zaman, gawan tempat iku ora usah mbok jerok-jerokno. Paham ya mboten usah napa dijerok-jerokno. Dadi nah engko nek serono ulama nggih kula baleni balik. Engko nek serono ulama iku donya malah salah kaprah. Ngene iku Ka'bah sing nggon suci, dienggo kebanggaane penduduk haram nentang Muhammad mergo ora pengurus napa? Ka'bah. Dan iki innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Sakniki nggih ngoten niku. Ulama Indonesia diarani sepele, mok perkarane ora ulama Mekah Medina. Padahal ulama Mekah Medina sing goblok ya mungkin pirang-pirang. Padha ulama Indonesia sing goblok ya pirang-pirang. Tetapi disebut ulama. Lah ulama indawah mungkin mesti bener ya, tapi kadang kan ulama benduman negara kan ciptaan negara. Ampun repot. Paham ya? Kulo ngrasakno niku ning gone hal-hal sing harian, misalnya masalah puasa saja. Masalah puasa awal Ramadan. Kan ada ulama yang versi pemerintah, ada ulama yang ndak macam-macam. Misalnya Naksabandiyah punya pegangan 3 hari sebelum kita. Kemarin Muhammadiyah terpaut sehari. Terus NU bareng mbek negara pasane. Pokoknya kena 29 napa? 29 napa? Dino. Jadi paham gitu. Terus kula suwun masalah-masalah sing dadi istihate ulama aja mbok sederhanakno sak alim-alime iki Indonesia ra alim ki Mekah napa Madinah aja sampai Ka'bah iki dadi kebanggaan sampai melintasi batas napa hukum nggih melintasi batas napa hukum ngeri nak pun ngoten ngeri kula pun bolak-balik matur misalnya begini ya ada kelompok ekstrim yang mengatakan misalnya orang sing melakukan ini syirik. Oke, kita sepakat salah. Tapi masalahnya kita punya, meskipun yang ngomong ini ulama Mekah, tapi kan kita punya kaidah. Ini rungokno tenan biar kita bisa taqarrub ila Allah. Punya kaidah begini misalnya. Orang kafir itu kan menjadi Islam karena nglafatkan la ilaha illallah. Mosok wong Islam sing bedino maca la ilaha illallah dikafirno. Mau krono punya kesalahan tertentu yang menurut mereka itu syirik. Bagaimana mungkin kita mengkafirkan orang yang melafadzkan kalimat la ilaha illallah yang orang kafir saja kalau melafadzkan itu jadi mukmin. Kita harus pegangan itu meskipun yang menentang fatwa kita ini orang Mekah, mungkin ulamanya. Saya sering ketemu ulama Mekah dimaki-maki. Saya kan ya kenal kan, ulama kan dikenal, dia ditanya gitu. Kamane ditakoki. Saya kan sering meduki tamu dari Arab. Ya takokane elek tenan. Pertama jalan-jalan sama saya ketemu rumah sakit. Itu apa itu? Apotek. Apotek ning Indonesia simbolnya apa? Patung apa ulo. Pak apotek kok rumah sakit itu sing simbole ulo. Apotek ya aneh. Ya aneh kan asline apotek kan urusan farmasi pengobatan tapi kok simbolnya apa? Ulo. Kodok-kodok ya kena aneh simbole ulo. Ya kuwi kula ora ya aja ditakoki niku. Itu kan patung Bapak, itu kan syirik pokoknya walhasil. Terus aku jawab enak. Wong ora melok gawe kok mbok syirik. Aku mangkel. Ora melok gawe kok. Oh syirik. Pak Hasyim Muzadi tahu ketua NU, ora iso wong kondang. Iya tahu takoki wong Arab merah iso. Jawabane kados kula akhirnya aku jawaban nakal. Takoki tamu kok Arab itu. Pak Hasyim, Anda ini ketua NU tapi kalah sama Muhammadiyah. Kampus Muhammadiyah itu banyak, ada tulisannya Universitas Muhammadiyah. Terus Pak Hasyim ya ngerti nak, memang banyak universitas nopo Muhammadiyah itu. Oh iya, yang ada tulisannya Muhammadiyah itu yang miliknya Muhammadiyah. Lah yang enggak ada tulisannya itu milik NU. Padahal yang enggak ada tulisannya lebih banyak. Padahal Pak Hasyim ya tahu yang enggak ada tulisannya enggak mesti milik NU, tapi dia enggak nyongkon, ditakoki ngono gak nyongkon. Jadi saya pernah ditanya farmasi saya juga kaget loh. Aku lagi sadar loh, iya tuh farmasi itu logonya ulo ya. Kalau yang rada eling sidik-sidik lah, pengen kari ndak yo, kayak tak iyo. Ya tapi terus saya bilang apapun itu, mbok
Mbok arani salah kan ya bisa. Agama itu kan punya banyak terminologi. Syirik, kafir, maksiat, dosa, salah. Wong pilihane bahasa kan akeh. Mbok yo aja milih syirik, muni maksiat tak yo kena to didono sithik. Lah saya enggak sepakat sama mereka itu begitu. Wong agama punya pilihan ono istilah syirik, maksiat, dambun, kan sirkun, maksiatun, dambun, ismun, khotiatun, zalatun kan banyak. Ya tapi mereka ketika dialog yang ngakui yo. Ternyata ulama Indonesia alim-alim. Ya Syekh. Ya intinya saya terjemah bahasa agama itu kan banyak, ada syirik, ada maksiat, ada ismun, ada khotiatun, ada zalatun, ada macam-macam. Mbok milih salah satu jangan yang langsung syirik. Ya nyatanya kalau kita zina misalnya atau maling atau koruptor kita bilang dzambun kan enggak langsung bilang sirkun kan. Tidak bodoni ning pasar sidik-sidik kan khotiatun yang meleset sidik. Tapi misalnya rugen kiai kok delok wong wedok jalatun kepleset engko nak kesuwen ya ora kepleset kan kesuwen delok iku. Kan kenapa misalnya setiap misalnya kita salah kok langsung apa? Sirkun gitu. Kan ada bahasa selain apa? Sirkun. Ya, zaman Nabi itu begitu. Seringnya Nabi malah bilang itu hanya dosa atau maksiat. Di Quran juga banyak. Misalnya wa may yaksib khotiatan au itsman. Berarti tidak semua kesalahan itu pasti kafir, ada yang khotiatan au itsman. Paham ya? Terus misalnya ada istilah di Quran walladzina yastanibuna kabairal ismi wal fawahish. Kan tidak mesti langsung semua istilah kesalahan itu napa? Syirik. Nah, seperti ini Anda jangan langsung bilang pokoknya ulama Arab luwih alim timbang ulama Indonesia. Mergo Arab itu turunane Nabi, kene turunane Tunggul Ametung. Wah, ya repot nak ukurane ngono. Wong Arab turunane Abu Jahal Abu Lahab yo pirang-pirang. Kene malah gak mungkin turunane Abu Jahal. Piye wae kita punya sejarah lebih baik. Ya kalau nak sering gajokan bahasa Arab. Ya apapun itu kita punya sejarah apa? Mbah-mbahku ora tau ngusir Nabi. Ya ta mbah-mbahku ora tau ngusir apa Nabi, tapi mbah-mbah tau ngusir Nabi. Wong Mekah. Saya itu cerita ini itu bukan mengkritik atau menyindir kelompok tertentu dan kita trauma dengan peringatan Quran ini. Dulu Ka'bah digawe kebanggaan, angger seputar Ka'bah dianggap luwih bener sing jauh dari Ka'bah. Lha iku dhisik Abu Jahal ngrasa luwih bener mergo ngrumat Ka'bah, Kanjeng Nabi Muhammad orang ngrumat Ka'bah. Mergo Kanjeng Nabi ketika terasing niku urip teng Mina. Lan kula suwun sing taun niki haji nak teng Mina ndonga tenanan. Zaman Nabi diusir saking Mekah manggon teng Aqobatu Mina, teng pundi Aqobatu Mina. Sebab niku beat sing paling masyhur Kanjeng Nabi ketemu tiyang Yasrib sing akhirnya dadi Madinah disebut Baiatul Aqobah. Kok Nabi mlebu Masjid Haram niku mboten angsal. Apa meneh nyekel Ka'bah. Bahkan eleke kelompok Quraisy ngumumno embargo Rasulullah niku ditulis ning Ka'bah. Nate pireng to crita niku. Prasasti anti Muhammad itu ditempel teng pundi? Ka'bah. Akhirnya Nabi rawani mlebu Masjid Haram, uripe teng Aqobah teng Mina. Lan kula wingi pas haji donga paling kathah nu teng Mina. Saiki wong-wong Indonesia iku akeh sing goblok, kaji ku nek ambek Ka'bah berlebihan. Ambek Mina ra tau donga, mergo Mina iku ora-ora. Perkarane seru Ka'bah. Ya seru-serunan iki wong kok seru-serunan. Mulane sampeyan nak ngaji tak warai carane dadi wong alim. Mulane teng dibak niku ora ana bakas Ka'bah nemen-nemen sing ana walanal ma'la wa khaifu mina. Dadi walana lan iku tetep kedhe kita al ma'la uta ma'la wa khaifu mina lan khaifu mina. Mergo Mina niku gadah sejarah besar selain dienggo sebagian ibadah haji. Mina niku nate ditempati Nabi lama ketika diembargo enggak boleh di Ka'bah. Ka'bah dienggo lagu-lagulan wong kafir. Mulane Allah dawuh mustakbiri nabi. Justru dengan adanya Ka'bah mereka napa sombong. Paham ini kan jelas nggih mustakbiri nabi bil baitil haram. Lalu ngeten iki selongko. Ulama nerangno ngeten iki selongko. Kula lagi ngerasa minoritas. Saya yakin yang ngaji di sini pun tidak siap dengar ini. Tapi kowe berarti ra siap ngrungokno artine Quran. Malah iku sekali dosa ora gampun niku. Sak dhuwure napa? Lah ora siap ngrungokno penjelasane napa? Quran.
Tapi ora tak basakno sak dhuwure Tambun, ya jalun kan renteng to, Mas. Jalun kan bodoh. Paham ya? Ini penting kula aturaken. Dados Mina niku bersejarah sekali karena zaman Nabi diusir niku uripe teng Mina. Sampai nyuwun sewu dahar godhong-godhongan. Akhirnya Nabi donga supados prasasti niku ilang, iklan pengumuman niku ilang. Setelah 4 tahun, nopo 3 tahun ngoten delalah dipangan rayap. Lah wong Arab iku riyen ora ndek dokumen, ora ndek file, pokoke angger iku pengumuman ilang ya hukume ilang. Lucu to bareng dipangan rayap ya ilang. Ya aturan ini saiki ora ana pengumuman kok ngenteni ilang. Riyen ngoten niku. Tapi apapun itu sampean kudu ngerti nak kowe ngukur kebenaran iki ulama Mekah mbek ra Mekah iku keliru padha karo zaman Nabi angger sing pareng Ka'bah bener, sing ado Ka'bah. Nah, lha ora iso ngono. Wong ulama Arab sing ngakoni alime tiyang Indonesia nggih kuat. Tiang non Arab nggih kathah. As-Sahul Kutub ba'dal Quran Bukhari, tiang Bukhari wong Uzbek, wong Uni Soviet tenan bangsa. Jute kitab sahih terbesar di dunia kok ora karangane wong Mekah wong Madinah, tapi karangan wong Uzbekistan. Imam Bukhari ini wak teng Uzbek, teng putih Uzbek, teng Bukhara. Ku nunjukno nak ora iso ge ukuran bener kok. Lan kula alhamdulillah sakniki pun satu-satu. Jute wong Mekah kok ora kunut, berarti kunut itu salah. Aku bar kaji ora ono wong kunut. Tapi Mekah nak traweh 20. Berarti kan pun satu-satu. Tetapi terus wow takok, tapi Mekah ngalim-ngalim anggeron juban diundang saya, jebule tukang satpam ku apa. Mulane ana cerita wong Madura kaji mbek ulama. Wong Madura nak mbek kiai hormat. Oh anggeron juban dicucuk. Wong satpam dicucuk, wong tukang ngeteroli dicucuk, kabeh dinyek mbek kiai. Nek mbok cucupi ya kesel. Jawabane ora ulama, iku pakaian Arab blok goblok. Pertama medun ke pesawat angger wong napa? Dicucuk. Bareng nyucup terus kok kesel ya. Saya Pak Yai, kok banyak yang ulama di sini cucupan kabeh. Coba supir taksi enggak coba. Paham gitu terus niku masalah-masalah sing dadi niki jelas nggih sampean waca malih nak pas teng dalem kangen-angen barang suci kadang dadi kesombongan mustakbiri nabi bil baitil haram. Dadi wong bangga mbek Ka'bah justru dadekno napa sombong. Ngene mboten angsal. Mulane teng tiba sing dikenang Mina walanal ma'la wa khaifu Mina. Mergo Aqobah sing ning Baiatul Aqobah maknane Aqobah itu napa? Mina. Mulane Mina itu bersejarah sekali. Mulane kanca-kanca nak sing haji nak teng Mina 3 dina 4 dina ndonga sing tenanan. Mergi sejarah Nabi niku kathah sanget teng pundi? Mina. Anane Ka'bah ya tenanan. Sebab saiki dikuasai wong Islam mboten dikuasai sinten Abu Jahal. Tapi aja ndadekno sombong, aja kok sampean mulai. Kula sering ketemu kaji mbek kaji. Ku iso ngambung Hajar Aswad ora. Wah, berarti kira top-top aku. Ya berarti ya sombong mbek napa? Ka'bah. Nggih. Ya sajane ya ora usah ngoten, wis biasa mawon. Sing ngambung Hajar Aswad sing mboten nggih biasa mawon. Wis. Kula mboten nate ngambung Hajar Aswad. Nggih perkarane ngoten. Kok mari sombong malah. Ya selain wedi didosok barang niku. Kula pancen mboten niku. Bareng delok dosokan wonten wis diware Kanjeng Nabi jare kon cium jauh dadi sanut ae ngono. Iku yo warane sapa? Kanjeng Nabi. Bapak enggak nyium Ka'bah ndak. Aku diware Nabi cium jauh wis anut sing gampang-gampang wae. Nah daripada ke meksa nyium ora nyium Ka'bah meksa mergo gak marem berarti gak mungkiri ajarane Nabi cium jauh. Paham? Ya itu repote ngadepi wong am kan tenan dalile marem. Wah, agak ngambung ora marem. Hukum kok marem-mareman. Marem coplon go mulai. Angger marem-marem coplon go mulai keloni bar. Hukum napa? Marem-mareman. Repot ngoten. Dadi eling-eling terus kowe misale salat khusyuk terus dadi bangga ya ujub. Mulane ngaji tasawuf penting. Kowe sedekah bangga dadi ujub. Kowe hafal Quran bangga dadi ujub. Dadi kebenaran niku nek gak mbok kelola secara baik, secara ikhlas iku dadi alasan kesombongan. Kados Ka'bah iku barang apik, barang mulya
dan disepakati jahiliyatan wa islaman. Wong jahiliyah ya sepakat, wong Islam sepakat, justru dadi kesombongane tiyang Mekah. Nggih. Dadi kesombongane tiyang napa? Mekah. Niku ampun nganti terjadi. Mulane sama nak ketemu Mekah iku bedheane ngeten niru Abu Darda. Kulon gak ada pegangan Abu Darda, Salman Al Farisi itu sahabat-sahabat. Kalau pertanyaan dibalik kan gini. Misalnya Amerika atau Australia kan belum banyak orang sujud. Sujud ning Mekah mbek ning Amerika ning Australia apik ndi? Apik ning Ka'bah. Mergo untuk 1000 salat. Tapi pertanyaannya, kowe seneng ndi bumine pangeran kosong sangka sujud ambek ora kosong sangka sujud? Seneng ra kosong sangka sujud. Ya ngono ning Australia kono utawa ning Papua kono sing kurang akeh wong napa sujud. Jadi logika itu bisa dibalik. Tahsilul hasil itu kadang kelihatan tidak baiknya. Abu Darda dan Salman Al Farisi itu pernah hidup di Syam, jauh dari Ka'bah. Ketika Futuhat, zaman itu Syam belum banyak orang Islam. Ya perlu dicatat mayoritas masih Kristen Ortodok. Syam sing saiki populer Syam nih. Itu Sayyidina Umar pernah nyurati sama teman-temannya, sekarang Mekah dalam kekuasaan kita. Mbok kamu hidup di Mekah. Di sana Anda bisa tawaf, bisa sholat dan sholat